Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, padha seger waras kabeh nggih. Amin. Sak pira mang lorone, Mas? Iwak wader kelangan sisik bajul kampung arane nyambik. Ana bokong bunder tak pikir Saskia gotik bareng tak rangkul bokonge bebek. Aku diclathu karo cerak-cerik. Wegone rek titik-titik dan lumpukno yen wis nglumpuk dolen pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan Kebangkitan Nasional Dulur tanggal 20 Mei dina wingi wis dipari sejarah lan riwayat dulur ojo sampai lali nyingkirno penjajah totoane senajan gak titik sing dadi korban tekad semangate bangsa kita tak kunjung senajan seje suku daerah Gamalan golongan tetep dadi siji satu tujuh saiki hasile kemerdekaan ayo ditingkatno lan diperdalam generasi muda ojo berpangku tangan kemerdekaan ayo diisi pembangunan sakwise ana organisasi budi utama sing dipandhegani para pemuda kita Dr. Sutomo Sudiro Husodo kabeh bersatu numpak
pas Jepang karo Londo jaman biyen berjuang melawan Belanda mati-matian di medan laga tapi saiki berjuang kanggo nama bangsa ojo sampai kena pengaruh narkoba kebangkitan nasional dulur tanggal 20 Mei dino wingi ojo nganti lali menuju Indonesia merdeka yang kita sayangi narkoba di stop boto dilereni nuwun sewu kula ngedung niki mboten ngritik uga mboten nyumoni cuma kula niki ngomong di era globalisasi di zaman-zaman komputer termasuk zaman-zaman wis canggih nek sing gak ada anak putra kelawan putri nek jam 10 dereng wangsul monggo didoleki luwe-luwe duwe anak wedok anjek-anjek pucunge ngeri alhamdulillah Ludro Budi Wijaya ngerawuhi hajatane masyarakat Selempit dalam acara sedekah bumi utawi ruwat desa bumi niku bukan milikmu lah milik sapa milik sing kuwasa lah kula kali jenengan iki namung sak derma manggon sak derma ngenggeni sandang pangane ndugi bumi dahar lan nginome nggih ndugi bumi nyambut damel nggih ndugi bumi mulane bumi niku mboten milik sinten-sinten milik sing kuwasa lah rumiyin bumi niki mboten rupa desa sing bersih rajin kados desa Selempit niki mboten tasik arupi alas gong lewang-lewung dibabat kali sing babat desa sampai bersih ditinggal sak uwit nek wong-wong nek ngarani iku jarene punden niku dipundi-pundi iki lho sing babat tanah kene biyen lah mugi-mugi mawon sak bibare nanggap Ludro Budi Wijaya masyarakat Selempit sedaya kula dongaaken kathah rejekine dipun adohaken balak lan bilaine Pak Lurah lan perangkate sedaya muga-muga sehat seger waras awake amin ayo cak mlaku-mlaku wis bengi nek sak lepan ngene iki. Ngene sing duwe anak dipek mantu Ludro kok gak gelem. Jane ya gelem mo. Ya nek jaman biyen nang ngundang putune, "Alana aja rabi Ludro." Ludro ku gak tau wadang, tuwuk dijeguk. Nek saniki mboten. Nek wis petak tong ngene iku 1 juta. Saestu. Mboten ijen dibagi wong sak rombongan atane. Ayo. Juli dangdut uga kene digawe disko dijogeti karo mendat mendut nek tak rasakno pancene enco pring ditumpuk-tumpuk ana bumbung wadahe merang wong sing bareng wis gedhe tak maju perang wong perangi nang Betawi durung suwe ngajak
isine utri tel godhong ploso diecer-ecer nemu rondo pokoke topcer namung semanten kidungan kula binara ingkang sekeco ditinggal awe-awe Budi Wijaya iki ibu rawon wis ngomong titik ngedung titik mangane sing wake iki bolo situk iki nek gak digaeno lagu-lagu gak gelem metu iki tak sawang-sawang kowe ganteng tenan rasane aku pengen kenalan ning lesehan wonge ganteng gawe klambi abang yen ra kliru aku nate ketemu nalika kowe bareng ro kancamu mlaku-mlaku karo guyang-guyu ombenane es jus melon karo susu ayo ta sawang-sawang prawan sampit ayu iya aku karo tibae aku yo ayu sing nang parkiran tajak kenalan lah kok mlayu terus tak cideki tibae banci semiran kok gak cocok sih wong iyu kok nang semiran iki lho sing cocok ki wis akeh terus sing gak cocok lumrah oh kon berarti dolek sing gak cocok ngono sing gak cocok lambemu tak sawang-sawang cewek selempit ayu tenan rasane aku kudu kebimbang wong sing ayu kudu ajak kenalan nek iso to takjak pacaran model buat pacaran to ae lho ya gak apa-apa sih wong aku pikiranmu kok aja pacaran to ae lah timbangane kon wingi dipegat rondo tuwek jare sapa oh iya ngono lho iya ngono lho aja diomong-omongno wong selempit lho wong selempit iki gak ero goblok lho bener Agus cek krungu oh asu aku nyanyi kon kok gendawang metu iki karepmu lapo ya Allah aku iku sket sore wis kepengin metu lho empetan diempet ya apa lho lah sebabe apa masalah ket sore ngempet ngoyo gak nang gone ayo aku mau ngoyo nek gedang-gedang ngono kebuangeten panitia Pak Lurah iki kok gak krasa ya Pak Lurah sapa jenenge sapa Pak Lurah Suyitno oh Suyitno jenenge Pak Lurah kene Suyitno ya masalah kon tak kandhani iya ket sore panganan iku masalah gak leren teko terus yo teko terus oh panganan apa awak dhewe teko tumpeng ana benek 5 ngono mbok iya ta ana 5 iya kandilu iku soto ha lah ngene iku lho nggon ngoyo tek lho gak ana masalah ayo kok kebacut Pak Lurah iki ya panitia masalah oleh ku ngoyo ngene kono bayoh aku ya gak kepikiran tak tukang obat akhirnya kemarin ngoyo kok tukang obat apa? Obat abit iya mari ngoyo diobat abitno ngene obat abitno regeten aku masalah kon niku tapi nang selempet iki istimewane winginane nang kono luar biasa ngene lengsir full penontone full lautan manusia nang kene ya full manusia iya nang guri glon full geragal le
Wong-wong lho padha ngadep rene kabeh. Karo nek kon tau gendeng ya. Lho, aku tau gendeng ancene. Lho iku tau gendeng ta? Ancene gendeng. Gendengi sapa? Hah? Gendengi sapa? Gendengi rondo. Lah ya rondo tuweke kok kon gendengi ya. Wis aja kesuwen, nang kene kancane ku akeh. Kancane akeh, awak dhewe nang kene gak dikon ngomong to. Dikongkon menghibur. Menghibur. Iya. Kon iso nyanyi ta? Aku ta? Iya. Lah, mbok iso mbok gak? Lho, kon niku ya iso goblok iku. Ya iso, wong aku iki jebolane dangdut akademi ya, Rek. Wong nyanyi umpamane nyanyi dangdut kudu ro jerone dangdut to. Jerone dangdut. Nyanyi campursari kudu ro jerone campursari. Jerone campursari. Nyanyi rock kudu ro jerone. Jerone rock. Lho, apa jerone rock iku? Oh dikaplok iwak seslempit kapok kon. Ya rock ngono lho. Ya rock. Lagu. Kok jerone rock iku? Jerone rock iku ya kabeh ya seneng. Aduh, Dek. Aku tak nyanyi ya, rungokno. Oh nyanyi. Rungokno suarane Nabi Sulaiman iki. Koyok-koyok enak nek nyanyi. Apa guyu apa Pak De? Bapak sing guyu. Lah sampean pikir iki ngelok apa sampean Pak De? Guyu kon niku loro kon saking weleke to. Iya. Lho, kok lho, aku saking gendenge. Sak piro mang? Ada sak piro bareng. Langsung nyanyi ngono lho. Ana tangis kelayung-layung. Wong tangise wong wedi mati. Gendong ana kuncen ana yen wis mati mongso wurunga. Le, aku enak-enak nyanyi. Kon niku melok nyanyi ngono lho. Melok nandi. Lho ya melok nyanyi. Melok nyanyi. Iya. Ngomong ket sore. Gelem nyanyi kene ngomong ijen melok nyanyi. Lambemu ku obao. Kon nyanyi aku obah. Yo. Ngomong ket sore ya iso sih aku. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing wedi mati. Ya Allah to, aku kok gregeten ndelok kon niku. Jarimu kok ngono obah. Cocotku ki wis obah. Alah, citu iku to. Bengok ngono lho. Bengok. Iya. Ngomong ket sore aku ya bengok. Kok iso obah kon persis Losawa kon. Kayak ngunak ya ngomong bengok kok. Bengok lho ya. Ya. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong. Hah? Wedi mati. Gendong ana Ya wos, salahku apa neh? Ayo malah aku nang kono lho. Tak keplek-keplekno salon kon. Cocotmu ngomong apa? Bengok. Kuku bengok iku. Apa, Dek? Lambe ku ambek lambemu lho gathukno. Ya ngomong ket wingi. Kok ribete sik kon niku. Ngomong gak ket wingi-wingi. Ngomong. Awas lho ya. Lambeku digathukno. Awas lho keliru. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong. Naris. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing Rong tahun gak ngomong lambuh. Ana tangis kelayung-layung. Tangise rondo wong mati sing sing kliru iku to ndi maneh. Aku bareng ngambung kon kaya ngambung wedhus. Masih wong kene ku ya ngerti jarene kok dadane situk lambeku ambek lambemu. Wis nyanyi dhewe. Aku pokoknya nyanyi dhewe. Nyanyi apa? Ya nyanyi ku mau kelayung-layung. Lho, kon iso tak lagu iku? Iso mbok gak? Awas kon. Nyanyi iku dicocokno iki lho ringane. Iya ngono. Dadi ngono nek dicocokno enak dirungokno api. Engko nek enak disawer karo Pak Lurah kon. Oh jelas Pak Suyeto mesti nyaweran. Winenane disawer 100 nang kene jelas 200.
Nek sing enak iku sing enak to nek nyanyi ku to. Oh, jelas. Wong lagu iku lagu enak kok. Heeh. Engko nek Cocotku gak mingkem tak kaplok. Ya, krek. aku nyese lho. Kancane kate nyanyi dari kok nyanyi. Iya nyanyi. Kegantengan praenmu ah. Lah aku ganteng anjene. Lah yo. Aku ganteng tak. Nyanyi yo. Yo. Loro iku Jenono. Oh yo, karo ngene. Iki Jenono wis aku tak nyese nduk kene. Ya. Karo kok. Ya. Nyanyi taruh sing enak sing apik. Buyar, buyar, buyar. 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 Ngono pore kon niku. Ya gak pore. Iya. Kancane kate nyanyi kok. Ha, nyanyi apa? Kon pikir kene. Soale pikir kiwa kene ono sing wayu. Endi? Endi kono, Mang? Lho kok mulih rek. Gurung ae kenalan. Ah, kon niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sip. Aja dirusoni rek aku kete nyanyi. Nyanyi yo. Arek-arek, Apa kon njel arek-arek? aku tak menyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, takon bismillah kon niku. Oh, nyocot cangkemmu. Aku wis meneng iki lho. Awak dhewe aku ambek kamu iku tuh umat muslim Islam. Iya. Sembarang dilakoni awali bismillah dan diakhir dengan alhamdulillah. Ya bener rapi. Biyen kabeh ku berkalan barokah. Iya. Woblok. Hah. Ono tangis kelayung-layung. Api. Kayane nyanyi kok digetak iku lho. Wah, enak suaramu. Kok enake nek stepku kumat kon ya apa kon? Nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Kagan bismillah kon niku. Ono tangis kelayung-layung. Tangise rondo sing lagi bingung. Rondo sing dirabi wayu. Saben dina jarang diuli. Iki enak iki. Yo. Ditumpaki arang-arang. Apa rek? Lah apa ditumpahi arang-arang iku lho? Rondone jek urip. Oh, lah kok iso ditumpahi arang-arang lho? Ya jenenge dirabi wayo dimule ditumpahi arang-arang. Kon niku ngomong celak-celak. Opro. Lagu-lagu sing bener. Loh, Leh. Ya Allah cinta. Dari mana cinta? Yo goleki sampean kok dari mana yo goleki sampean. Masalah ruwek. Sing siji goreng mari kita kok maneh. Ya paling awakmu iki wis garise. Garise apa sih? Garise harus mencintai janda. Janda-janda tidak mudah. tok kono jogaken pola lho. Apa? Kon kuwi lho sik tas dipegat rondo tuwek kon. Yo Bapak, iri kan. Sik, iki tolong diumumno. Sapa sing duwe mobil iki menghalangi jalan. Yang punya mobil Innova Putih plat S1931 DA. Mobilnya menghalangi jalan nggih Pak. Nggih Pak Bu nggih. Mobil Innova. Diinggirkan. Nek gak gelem cek dipek wanto. Mobil Innova S1931 DA menghalangi jalan menuju ke Roma. Apa berangkat ke kono? Moh. Menghalangi jalan sudah ditunggu sampai 1 jam. Menghalangi jalan. Sudah ditunggu 1 jam. Mohon kerjasamanya dan kerja baktinya. Kon akan pola lho to. Lapo sih? Kon iki lho disat botol langitmu. Siapa saat botol? Lah awakmu? Lah apa? Iya tak. Ngono gak disawat botol. Lah diapano? Iku ngono tandane wong cinta iku ya ngono kuwi. Oh. Iku jenenge cinta, Dek. Cinta. Jenenge cinta itu nek wis gak bisa dijak searah, ya kita jadikan sejarah. Coba enak diantem botol, lah lek cara aku ya tak antem botol. Loh, api. Sawaten ae, sawaten. Tambah nemen ya, Mas. Tambah nemen ya. Kok uripku kok sorot terus? Lah iya. Kon niku karo iki seneng ta kon? Aku ta? Iya. Wah, aku seneng temen. Lillahi ta'ala. Aku ya cinta kok yo. Sinat setengah mati.
Aja ngono lek mat. Aku udah kepingin ngono. Kon kepingin ah? Gak lah. Eman sakno gandeng-gandeng gak payu. Ya. Bapak gak payu tiba kok dipegat sampe rada tuwek. Lah apa? Lho wong ancen wis nasibe yo. Yo nyene nasibe. Mari saiki oleh janda yo gak masalah yo Mas. Mari. Kok masalah cintamu. Iki tambah luwih seger, luwih singset. Kita sama-sama cinta. Ayo. Oh, tadi sama-sama cinta ya kon. Sama-sama cinta. Kon ilingo kon. Eling apa? Kon wingi lho gawe arek wedok nang kono lho to. Sop. Awakmu? Ngajak sapa kon? Kon gawe arek wedok nang kono. Ngajak sapa? Kon nek kepengin keturutan untuk kedua kalinya, pingin ana Dijak nang kono. Saiki sosok kon tak boto kon to. Moga. Ngomong kok. Kon wis ngentekno dondaku piro to? Gato. Ayo gato. Menengo. Wah bongkok kon. Ya Allah sayang, tidak. Di dunia ini hanyalah aku milikmu seorang. Alah modelmu ngerayu to. Alah, arek wingi lho kocok dolen ngono. Cocotmu menengo. Goblok. Iya ngono lho. Kon menengo. Aku kate kok banding-banding no. Iya. Bongkok rene kok dibanding-banding nih. Sithik. Lho. Gak nyene kon niku ngocok ngono. Wong arek kocok numpak sepeda lanang ngono. Kok banding-banding no. Oh gak, Dik. Kon golek perawan, monggo. Monggo. Totalen entekku piro balekno to. Entek akeh tak kandhani. Apa? BRI 3 wulan. Terus. Bendinane 100 rekoke Samsu bendina. Terus. Totalen piro aku tak bongkok. Sik, kate macem-macem kon ambek aku. Gak, Aku rabi tegak. Bresen wae. Aku kok rabi gak? Sayang. Ya Allah. Sumpah demit iki lho. Terus. Aku mencintaimu. Temen to. Dari lubuk hatiku yang paling jeru. Loh. Temen cintane mek ambek aku. Ambu amon cok. Tapi saiki ngene lho Mas. Piye? Sampeyan ngerti kan wong tuane awake dhewe iki kaya apa? Iya wong tuane awak dhewe kaya ngono Loh. Jalan keluare iki lho piye? Adekku pacaran iki sepirang tahun. Ayo. 10 tahun, Dek. Loh, lah kok rabi? Gak 10 tahun. Tapi gak ngono diincap-incip tok ae ambek Wanto kok. enak. Kono seneng incip-incip kon. Lah apa gak kok rabi masalah apa? Kon niku garo critane wis jeru. Kon iso jeru. Sumpah aku cerita nang kene. Wong kene jelas nangis kabeh. Aja ada guyu kok to. Uyu matamu ngono nangis goblok. Nangis aja. Nangis. Oh, pene guyu. Apa? Critakno, Cak. Critakno, Dik. Critakno. Ngene lho, Aku gak mampu. Cak yo. Kayak solusi. Wong tuaku, mbak wong tuane Wanto iki kaya asu karo kire. Kaya asu karo kire. Iya. Dadi gak wawo ngono ya. Gak. Gak wawo. Oh. Gak tau wawo, iku ket aku nduk jero weteng. Heeh. Sampe aku gorong jero weteng bareng yo ngono. Wis aja iku ae diatur nang omahku. Ya apa isone bapakne Inge karo bapakmu iso wawo wong tuane karo ya. Ngono ta? Iya. Ngono. Temen lho. Kok nek sampe gak beres awakmu piye? Manut aku tak atur ambek aku. Sik ngono aku disawat botomane piye? Ya gak apa-apa. Iku anggapan vitamin ngono lho. Wis jelas iya iki lho. Ya, wis ae Temen diatur yo. ngono. Iya. Temen ya. Iya. Ayo Mas. Ayo sayang. Awakmu keri. Kon keri. Iso persis sing wedok ayu, sing lanang koplak ya. Wis gak apa-apa. Wong tuane Inge ambek wong tuane Wanto iku tukaran. Nyatokno wong padha karo ibadah. Monggo.
Untung tangga sebelah iki gak ono. Mari adus aku. Coba ono aku lak didengki. Lho temenan, Bu. Betes Jepang iki mek keto wong wedok. Adus. Matane sak kobokan mendulu. Sakur. Tas teko. Lupute nyopet, yo paling njambret. Sapa sing jambret? Kelakuanmu. Lah apa aku jambret? Wong pawak-pawakan maling. Hati mbak foto kamu. Apa? Alah, selikur beganjai. Alah, 20. Apa rek 20 rek? 02 bekecot iku. Rong polo iku ngono. Laler ijo, geng ngrubung bathukmu. 20 asu. Pantes kelakuane kaya kiri. Dadi mak kelakuanmu. Mbok yo isin. Ro isin. Apa aku isin? Yo mamaku dhewe kok isin. Lah apa aku pindah nanti mbok tutno? Lah apa sing ngetut awakmu ngetut aku? Yo gak mungkin rupamu kaya terembesi ditutno wong wedok ayu. Lah, lah mang sore men ditutno arek wedok asu. Kacau. Kepingin je? Alah. Toh Darmanto. Alah petane totoan. Jeneng wis diganti Oktaseli jadi diceluk Darmanto ae. Picek takon niku. Ora Ayo. Kok angel bener. Dengke. Sendeke ke sapa? Lah buktine mbok krowoki. Lah kon kok antem ayo jebil. Wong tangga mek gak ruisin ya kaya kelakuanmu. Aku iki jenenge tadi. Saben dina aku mangan roti. Diluwe aku lak nata wesi. Bareng aku mlaku dilokno wong irunge. Oh, kena aku dhewe. Dilu engkas atene mati. Lunga kaji. Lunga kaji apa? Kok nang kono ya. Kan iso. Dijejek unta. Iso kok iso. Ya iso. Lha apa kok gak iso? Wong aku penyanyi. Lho, Se. Aku iki jenenge Mami. Usahae jual beli uli. Tak kirim nang Tapanuli. Mula bendina Dadak kok sapa mburi. Kacau. Kocak. kula gak gelem jejer iki gatel-gatel gabaken. Alah. Tangga ngene iki muga-muga ae nek mlaku-mlaku bisa berbledek. Lah apa kok sampai sambar bledek? Amin. Lah apa? Wes aja dik cepat-cepat sampean. Tenan katel apa? Sampeyan belani wong lanang sampeyan. Belani wong wedok. Nggih, ngapunten nggih. Pemberitahuan untuk bagi yang mempunyai mobil dengan plat nomor S1931 HIA Innova putih, tolong untuk dimajukan atau dikebelakangkan dikarenakan mengganggu untuk yang mau keluar parkir dikarenakan di handrem nggih. Untuk kesadarannya mobil Innova putih dengan plat nomor S1931 HIA
Si A. Amblas. Oh, nggih Innova Putih tolong untuk kesadarannya untuk dimajukan dikarenakan yang belakangnya nggak bisa untuk keluar. Motor sapa? Motori orang manusia. Kene tak bisi. Mas, ini Mas, Mas. tak adani. Engko isu-isu ora apa. Cek gak kadasen. Nggih. Tolong aku diambung panitia. Oh, dek sing ngambung yo rene. Kel petuk. Lha apa gak ono critane wong wedok ngambung wong lanang iku? Lha iku mang lanang kono lanang kok ngambung. Kacau. Lha apa kowe wedok kok ngomong lanang padha lanang? Wedok apa? Awakmu dhewe sore adus. Lha apa? Terus tak dengkel. Sabun. Suku. Rai. Suku. Melorot menisor. Suku. Gajahe disabun. Lah nek tuwa kaya raimu iku ya katarak. Ketokanmu gajah dudu gajah cuk, mbokne ancuk. Lah ketoke apa? Iki dudu gajah. Lali. Cucu Apa? gedang goreng. Gedang goreng digoreng apa godhog? Yo ngene iki lho gak ruisin. Gak melo nandur gedang ya dibadhok. Kok nancene gak mbadhok barange tanggamu gak mbadhok ta. Bedes takon iku seneng gedang. Sing salah iki gedange. Wite lho kebonmu wae mangklung nang nggonku, berarti kulekku ya tak ketok. Lupute gedang ya sumur, gak melok duduk sumur, melok ngombe banyune, gawe banyune, karo isin kon iku. Boto sing tuku sapa? Aku cuk. Sing tuku sanyo sapa? Sing tuku pararon sapa? Ayo. Ngene ya. Pararon opo? Lho pararon cap gajahmu dhewe. Pawatan koyo yo-yo. Kumpul arek nom-nom, padahal bekakas wis gak iso ngatek peple. Bekakas sapa? Bekmu. Bekakas sapa? Bekmu. Ya baba lho. Wong kencing manis adek pawatan ngintip-ngintip, iso ngadek kae tungun-tungan kon. Lho, guru sapluk aku iki. Nyaplok apa? Wong tak delok lo keple. Yes. Geletak kelepek. Nyaplok pitik ngono, kok cocok kelakuanmu. Ayo. Apa kok? Lapo kok? Ngene iki aja kare gawe emosiku. Lho kok masih emosi lah gak ngurus urusanmu kon. Emosi gak apa-apa cek setruk nang bongko kon. Ora iso aku. Aku ndepil. Pil apa? Beli kita. Apa gak Pil kita. Kok apa beli kita iku, Lho, diganti ta? Pil kita. Oh iya, pil kita. Terus mau jajanku jajan Kentucky. Pikiran ngeres yo kaya raimu. Ngeres aku iki kena wedi ta. Awas aku pindah menang Citraleng kon ati melo kon. Alah lho kono kebone sapa? Kok gedheku apa? Aku ndek perumahan. Alah perumahan purane Dara. Tak kandakno anakku kon. Alah. Anakmu kok. Di mana anakku? Anakmu apa Mas? Anakku saiki ngono lunga. Lu kok nandi? Nang Swiss. Wong nang kene gak payu nang Swiss nang kono dipakano asu ah. Lho asu. Anakku ayune no 17 menungso. Kok yo sak pedet yo kaya pedet iku anakmu. Ya gak apa-apa pedet kan payu. Anakmu lapo? Lho kok nyambut gawe sembarang. Gak mungkin nyambut gawe paling yo ngondol anakmu. Abang iki kon. Lah apa? Ayo. Gak wedi aku kok masih kon nggawa iku munggah. Ayo nek wong tuku TV, melok tuku TV.
tuku sepeda motor, melok tuku sepeda motor. Enek wong nggawa pendosa nek kepingin ngono nek gawa ngono. Aku jek ado ya kono sing tuwek. Sapa? Kono. Bapak tuwek mangan codot. Akeh dagelan bongkol sing tuwek-tuwek aja nengaken pola kon. Pak pola piye? Tak telepone anakku rek. Lho Swiss. Swiss tae. Aku masang wifi. Masang wifi. 4 triliun. Wifi apa? Wifi apa? Iki wifi. Wifi apa? Ya ampun teleke rek. Tilpunan anakmu paling nang kono ya ngondol. Bang Ondol bandak kate lapo kon, Wong nek tangga meri ya ngene iku, titenono kon. Aku nek iso tuku Fazero. Oh, kon lihat ngarepku tak tabrak. Bongko iya. Pajero apa wong? Halo? Halo, Pak. Iya, sayang, di mana kamu? Aduh, Bapak jangan mengganggu, Dek. Loh, kamu kenapa tidak boleh diganggu? Saya repot, Pak. Oh, repot. Iya, Pak. Repot yang metu apanya? Saya ini dikelilingi banyak cowok, Pak. Saya repot banget. Oh, dikelilingi banyak cowok. Nah, nanti dibawa ke kali, dilancup-ancup no. Bapak ini lagi ngapain, Bapak? Ah, saya gak lagi ngapain. Oh, Bapak ini tak kirim 5 juta kemarin dipakai untuk apa? Nah, saya pakai akun kiri. Oh, Bapak kapan sih matinya? Oh, jangan begitu dong. Kalau kamu, apa iku mendongakkan saya mati. Aduh, saya tuh gak suka punya bapak tuwek, wis elek, tuwek, mate. Wong ra mau ditelepon nyocot ae. Kon ku duwe sariawan cocot ta piye? Halo? Halo, Dok. Waktuku kecil, aku suka yang mungil-mungil. Tak sental-sentil, tak kira pentil, Dadakno pentol. Waktuku cangkruk, aku seneng garuk-garuk. Tak cawuk-cawuk, tak kira jeruk, Dadak punuk. Halo, Dok. Tembak, dor. Tembak, dor. Tembak, dor. Tembak, dor. Tembak, dor. Tembak, dor. Anak nelpon gak dirungokno. Nek nek Mary, anakmu kon lunga dhewe kono. Lah apa Mary? Wong anak mbek bapakne ya cocok. Halo, Nak. Kamu harus segera datang. Bapak kan kalirin duwe. Matamu. Gila. Kan telepon sapa? Kan telepon sapa? Anakku kok. Kan telepon sapa? Anakku. Iki lho matamu dalan anakmu teko. Kaya ngono. Ora kabar-kabar. Aku politisinan karo tangga sebelah. Bapak, Ada apa, sayang? Bapak nak takon kon mapak sih, Pak nang Juanda kok bakku gak dipapak sih. Waduh, Bapak masih rapid. Wong bapakmu mbok kongkon mapak ya sida tekan dindi. Mbok kongkon mapak coba lah tekan sama Lea. Tapi enggak ada apa-apa, itu mencari keri-kerian. Sing dikereni ku apa? Bapak, Ada apa, sayang? sampean kok gak kangen anak sih, Pak? Yo kangen, sayang. Lah iki apa? Iki ngono anakmu. Lah apa susune mbok templek-templekno? Kon gak ngerti ta iki mek anakmu. Asu, kon mek anu iki lho susu kepen. Masalah buanger. Kok ambek anake lho susune ditemplek-templekno Lho ya. gak apa-apa anake. Kok gak apa-apa ngambil anaknya? Para anak. Sih, kasih di pangku wong ngene wong aku anaknya ya Gak apa-apa di pangku. Ajene aku anaknya. Anakmu so bapakku.
sudah sayang menyayangi. Saling menyayangi ya Pak ya. Ya iyalah. Gimana lu? Gak apa-apa pangkuan mau bapakmu sing iso obah, gak apa-apa. Pak, apa sih Pak sing gak iso obah iku apa Pak? Sing gak iso obah ya kok. Entung. Ngene kok. Entung dilor ndiki lho galik jeglit. Bapak, Pak. sampean aku selama nyambut gawe nang Arab Saudi, sampean njaluk kiriman duit sih Pak. Heeh. Njaluk kiriman kaitan Sambil lihat langsung. sambil lihat langsung. Sambil lihat tak gawe tuku barang nak. Salam brewok. Sak miliatku nole piro? Sak miliatku nole piro saiki? Jombang Surabaya. Aja diukur ambek nole piro? Nduk, Nek 1.300 mek 10.000 papat sak miliat nole piro? nole yo. Tak hitung kok wakai. Ngomong sak miliat gak ro nole ae kok. Lho, seperti kan iso miliat. Tak gawe tuku son brewok nak. Bareng tak setel ngene, wok brewok. Terus sampean njaluk kiriman maneh. Jare kate gawe tuku kulkas. Kulkas iku sak piro Pak gedene? Lho, kulkase gedene iku 10 meter persegi. Lho kok gede men to, Pak? Gede nenek tangga nyotet dilebokno cek dadi salju. Terus sampean jare tuku TV. Wes, TV-ne pirang in, Pak? waduh dipilih 1.400 in. Lho kok gede Pak men endi? Gede tak gele nduk kamarku dhewe tak tutupi bojok. Ana TV sak mono yo gak tumon lapangan tak TV. Lah yo ngene. Ketara Sumbung dolehi bojo. diajak wong yo ndelik. Gak Bapak, masuk. wis gak usah rame. Iki tak gawakno air zam-zam Pak teko Arab. Lu. Dadi awakmu nang Swiss mampir nang Arab. Iya, Pak. Lu kono banyu jam. Apa kon Kon ngomong nang Swiss ternyata anakmu nggawa banyu zam-zam teko Arab. Iku ngono bekase cewek anakmu. Lho Pak, jare bekase cewek Pak iki lho air zam-zam Pak. Wis ya nak, tak lamane tangga iki. Anakmu ngono nang Arab gak nyambut gawe tapi ngondol. Ketara mek anakmu ku gatel. Lho, aku delokno gatel Pak, aku delokno gatel. Meneng ya nak, tenang kok, cek nyocot dhisik. Mari kita balike omongi. Lagi. Ketara. Banyu teko Arab apa ku banyu sopir-sopir mari ge cewek kena bapakmu cocok rupane bapakmu koyo kondom bekas. Ya gak apa-apa lho. Alah. Banak masih dilokno tangga sembuaran kalir aku diam ae. Soale apa? Wong sabar subur, wong gak sabar mati. Pak. Lek katene ngombe iki kudu bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ngono ya Bapak cek nang sehat. Sehat. Saiki tak gekno kopi susu ya. Iya, kopi susu arek cilik-cilik. Oh lali. Pak, sak piro kopine? Sak gelas. Aja nek, Sak piro? sak drem. Lah kok akeh men. Lah ngene gak entek sono tangga sebelah iki. Tak gekno kopi sik ya, Pak. Iya nak ya. Ndonga dhisik. Iya. Banyu zam-zam apa wong tulisane aku ah. Kepewingin. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam. Sampai dok tembok mati. Nang mbiyen cek tobat kon cek Ya sapa? jelas. Cek sapa ondolan. Banyu jam wis tobat aku. Aku mau banci. Bismillahirrahmanirrahim. Nyana banjir. Lapo? Oh aku ngombe lelekku dhewe. Keliru. Mripate tak soki. Enggak. Olah koyo bisu. Iki yo.
ngombe maneh. Rek lho rek. Ayo mlayu, ayo mlayu. Penak ku nyemprot aku kesoki. Apane? Pahing tak kon. Gak kepengin aku banyu tak kandakno anakku kon. Alah, anakmu ndi neh? Lho aku duwe anak. Oh, lanang kok duwe anak. Masalah anak kok aku mupu anak. Lah ngentol. Anakku lho kok kuliah nang luar negeri kuliah temenan. Lah kuliahmu kuliah. Seji anakmu nang kono-kono. Papa, I'm coming, Papa. Papa. Kare, nyele. Kok nyele aku apa? Papa. Apa? I'm coming, Papa. Apa matamu? Anakku kurang ajar. Aku diceluk papa. Lho bener kok. Bener. Oh. Ngene. Go nanti go. Pengkatan. Loh, aku baru pulang dari Arab. Halal wasalam. Syuhron. Arab. Syuhron wal khasiron. Anakku jenenge Sukron wal Kasiron. Emangnya anakmu jenenge Endang Saitoni Rojim. Tapi kan mengandung makna. Apa? Saiton nyolongi beton. Ya apa kuliah nak? Oh, Mama. Ya ngono nyeluk mama aja nyeluk pak. Tak idet cangkemmu kon kok. Hei. Tak kei 500.000. Culun Pak Gokto Le. Pak, Gokto. Jambeki Le. Mama. Lapo nak? gombal. Ana matur suwun sanget, Mama. Lapo? Wingi dikirimi 500.000 tak ge numpak unta, Mama. Kon lapo numpak unta? Nanti mani numpak unta 500 iki tumpakno bedes Jepang iki lho. Kok kaya ngene rupane, Mama? Aja numpak unta, numpak ombokmu. Mama sering ngatus si Dengki nak. Kon sebagai anak emak, mek gak ngamuk aja dadi anak emak. Ajaran iku ora. Mama didengke. Mama didengki, Mama bendino digelok. diinceng. Ya keno, Mah. Mbok kira mama iki ondolan ngono ta. Kon ngamuk kok. Ngamuk, Mah. Ngamuk. Ngamuk. Nek kon ngamuk, mulih aku. Boleh, Mah. Kok apa anakku sampe nangis? Kok apa anakku sampe nangis? Anakku kok apa sampe nangis? Toh teman tuh diacuk iki konku kok. Kok diapano, Cuk? Aku disengeni, Mah. Ih, donono. Duh. Ih, donono maneh. Aduh. Alah tak kandakno kancaku arek nunggal, nontok kabeh arek nunggal. Arek nunggal, Mah. Tak kandakno arek Surabaya. Tak kandakno arek Surabaya. Ah tak kandakno londo. Tak kandakno pejuang 45. Tak kandakno pejuang 45. Oh, tak kandakno. Gak tak kandakno. Kandakno Sumbarono nak. Sumbarano, Mak. Kaplek pringkilan. Kapek pringkilan. Bokmu prisilan. Mah. Ojo wani ambek mboke. Ojo wani ambek mboke. Nyok iki anake. No, iki anake. Tak idoni kon kok. Tak idoni kon kok. Duh. Lah nek kon ngidoni aku, duh ayo jalan neh. Tak idoni. Tak idoni temenan. Duh. Oh, sok kon. Mah, Apa le? ambune kok kaya batang. Iku mangan terwilun, badange terwilun. Ngomong Mah, apa, Nak? aku tak gawakno gedang tutuk India mah gedhi dawa. Iki gedang mek basa Jawa mek teko India geding. Geding Iki teko India. teko India mah. Gak teko panitia ngguri mau ta? Hah? Ojo. Ah, aku ro. Gedang sandingan. Aja rame-rame kon ben tak idoni. Duh. Lah nek aku rame-rame iku gedang sandingan kon kok ati ngedani.
Ya udah ya, Mah. Iya, Le. Badanku capek-capek semua ini. Kamu istirahat, kamu pijit ya. Aku tak pijit-pijit. Mama makan geding. Dadah ya, Mama. Oke. Wah. Ayo lho bapak mana tak idekon kok. Aku dhewe bapak no izin anakku tak pateni. Iki lho kulite tok iki lho legi. Kulite tok iki lho legi. Lho. Ya. Kamu lah mbadok kok jere kulit. Wong urip pun jaga kebersihan. Kebersihan itu adalah kesehatan. Blok. Sakno wong timbangane bedes iki kono sing makani tak cekek kene. Alah. Ya kita aku kepingin. Oh, gedange cek. Ora kepingin, aku mau dikai 6 cengkeh. Enak ya. Ini iki lho, bersih-bersih ngene iki lho. Ati kok badok. Ati kok badok meneh. Ati kok badok gedange lho. Mafen no. Ati kok badoknya badok. Ati kok badok. Asu yuk. Kamu itu mengguncangkan dunia internasional. Kecantukan aku Nih. Kak. Nih. Kon kurang ajar anjene. Prak-prak ambek tonggo, mbok kira aku sapa? Banci. Ayo, aku lokno ini iso kon. Lha apa? Ayo, lokno. Gak sudi aku ngono kon. Lah cara iso. Yo gak oleh anakku pacaran, tak pateni saiki me anakku pacaran. Lho bapak cek dipateni wong anakku pacaran karo anakku patenono. Eh. Gak kena diturui wong tuwa. Dituturi mama. Kon ngisi-ngisi wong tua kon. Gak kurang wong wedok ayu lapo le bekengkek iku. Aku cinta, Mama. Gak sampean ora. Wah enggak. Dok. Ini anak. Ono lare sayang. Dok, ini anak. Masuk. Oh, ada rek bapak anter. Masuk. Nyese. Cinta itu buta sayang. Nyese. Cinta itu budak. Jadi budek tak antem kupinge. Ketara mek anakku mbok dukono karo anakmu. Aku sampe ndukono anakku ku lho. Anakmu kok diopo? Lah timbangane anakmu ya mendingan anakku. Lah. Wong anakmu kok kaya kucur kok. Ojo kenyang-kenyang anakku lho ya. Mah, aku wis kadung cinta, Mah. Wis gak cinta-cintaan. Yang Mek ate aku duwe besanan kaya asu iki. Timbangane urip tak pilih mati. Gak tonggo-tonggoan kok gak paten aku. Ono, anakku wis meteng wae. Salah ya anakmu nyanyo. Nyanyi ya bapak wong Apa manu ya anakku meneng-meneng dituki gedhuke. enak. Kon iki Saiki ojo sampe anakku kumpul ambek kon. Mbok iki lho sing maju, mek perkara ambek kon ojo wong siji wong 15 tak rabas. oh, tak turuti to Darmanto. Ayo, Ci. Ayo. Njaluk apa kok? Ini mati gegeran apa? Gak ada banyak. Perkara padha karo geret ori teko pucuk gedhe sing mburi kon mek adik ngelono anakku kon. Ayo mate saiki urip yo saiki tanpa nono aji sele
Hangsip minta bantuan. Ana kere gandet iki lho. Asu kon. Ana geger kok iso. Tolong. Piye ceritane iki sampe geger iki? Mau aku mbok tulungi. Ta, Wis rupamu kaya kuda nil dislametno mo. Jaluk ditulungi sing ganteng. Heh? Le. kandhane iki ongah-ongah karo Brubi. Cak Taji. Karo Mame Okta pisan. Iya. Iki jaman modern, wis gak ungsume gegeran karo tangga. Ayo digalang persatuan. Mergo nek ana apa-apa gak urung tangga separo. Iya. Lah sampean karo Mami arek wis padha gedene. Nek arek wis seneng ya nang wong tuwa kudu ngrestoni. Saking ngene. Mi. Nek biyen gudel anut kebo. Ya iku. Saiki kebone anut gudel. Iki apa, Cak? Mangkane ayo direstoni. Rika sing tuwa iku kudu sadar. Iya, Cak, gak apa-apa. Aku Ya. Saiki ngene. Ayo gelek dina. Ya ayo ditanggeno Budi Wijaya. Ngono ah. Contoh kaya ngene mang gak kena dicontoh gawe masyarakat selempit. Ya, mangkane ayo nang desa selempit saiki, Cak. Saiki Nggo selempit iku ana ludruk Budi Wijaya. Budi Wijaya iya. Jarene iku digekno lakon awenak Putri Lambang Sari. Apik, Cak. Cerita anyar. dadi Putri Lambang Sari. Iya, Lah nek ngono aja kesuwen. Ayo didelok ayo. Ngono, ayo.